yang Tegalan. Halo dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Cak Billy Muda berkarya bukan bermanja lur. Kali ini saya jalan-jalan ngevlog yang Tegalan, ngeternya Mbah Dok. Yang Tegalan kematinya. Ini apa? Apa ini? Lembu. Nanti tak bingung. Ya bingung kok. Ya bingung untuk wilayah suwi ya wilayah suwi dah tahu rene. Apa? Contoh ni ngono cek. Yang kencang ni mbak nanti tinggi. Ada nanti tinggi. Disek. Disek kan ya disek. Atau? Lur. Situasi ini kan iki. Iki mbuh tika apa iki? Wis totne Mbah Dokku jalan-jalan ngene. Bengi iki. Isuk iki. Lah kae plonto ono. Iki plonto iki plonto kapuran kok plonto pandi. Yo kok wis kali dadi ngene sapa? Nah, yo gak ro. Jelek tuku sing tuku mbak. Belikan iki ndi no? Iki ora gene sapa dok iki. Sing nanduri. Kayak iki dhisik pas sak urung rene an sik cilik. Heeh. Dadine kan gede-gede wis gede. Cek kuwi wis enek kayu budi kas diketoki sak sapa niku. Yo wis gak roh. Cek lokasi mumpung prei karo jinyali. Apa punya diri itu kuwi lha iki. Mbah. Lha tes sel ane rene kuwi. Iya. Lebar kono kok ngene ya. Tot nih ay. Pulau gede om Edi kita tulis lo. Tulisnya tanggung hujan ya lo. Ah, iskui. Ki berarti kene kene. Nanti singi kini gini bulik kaning, ya. Batas itu kau kayak mau, pronto kayak mau. Pronto, wi. Ki. Jalan-jalan dulu-dulu semuanya bukannya nyat-nyat apa-apa tapi yo ben ngerti ini yang duri durian ini ini Om Edi ya gue patah sih patah sih lagi anak gue apa lo? Ini jelak kena Om Edi ya tak wah durianmu Om investasi nih gedean investasi iki. Tebang iki. Yo iki tok, heeh. Iki karo iki. Endi iki karo iki? Heeh. Saarate. Wis. Saarate iki watese iki lho ya, nang kan wong ngene lho ya. Heeh. Jangko digoleki watese. Iki. Ya pas sing mung idek kuwi. Ada kulan iki sing tak tanduri iki kek kae dulu ya. Ya, sing iki. Karo kuwi ngono kuwi bejato iki. Heeh. Iku ning Pak Samet e. Ringe ben di Pak Samet ya. Ben ge gawe kandang wedhus. Wedhus neh, wedhus. Ayo ngene iki dal payo payo. Endi to? Ya. Kotak iki e. Iki lho. Iki lho. Pak iki. Ah ya. Ah. Demiki kotak iki to, engko barno dentekne to pringe? Desainnya durian ben padha karo Om Edi mening iki durian bawor golek nebas ben bareng-bareng gekne gasebo madhep ngetan Bukit Jungkat 42 ya Om ya. Wis tak iki karo iki. Endi iki? Ya kuwi sak ngalor wi. Dua. Senak berarti karo kulon ya. Heeh. Kulon iki. Oh, iki lho watese. Enak. Yo. Om Edi berkebun ning kene, Lur. Bukit Jungkat. Durene siji.
loro telu papat limo ya yeah. Tapi sing idule apa patus wis dicake Mas Santo iki 80 sepi. Ya. Tapi kalau bikin tanggung di masa itu. Ini rapa polos, wangi dewe ya. Ini saat itu berarti naik omedi kayak kelengkang-kelengkang ya. Wah, wah, wah. Kacang-kacangan ini senandur sama om. Jingko tak buru, tak buru, tak buru, tak buru. Aku di tempat pertapaan anyar ini. Durene siji, loro, telu, papat, limo, enam, pitu, wolu, songo, sepuluh, sebelas, kira kira sebelas, rolas, telulas, empat belas, limolas, limolas, enam belas, pitulas, wolulas, songolas, rong puluh, selikur, rolikur, telulikur, empat likur, wet duren, lor, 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 impone iki, empat likur wet duren, ada omedi. Panen iki panen panen dinteni 5 tahun kas panen. Ana taman tersembunyi di sini. Iki apokat iki. Wah, enak enak apokat iki. Sopo kae? Oke lewat atas ini. Oke berkebun. Mending om. Durane lek wah. Lek wis mateng dolali karo aku. Tak mangsa durane nganti mendem. Wis to nganti mendem, mendem duran. Hah? Iki kan kae wong anu ceritane piye ceritane? Oh. Ceritane iki wis sak pupu-pupu didel wong gak ro. Sak pupu. Heeh. Didel wong kabeh ra ro. Apa wi? Pet apa? Pet kanan iki. Apa iki? Sengone. Sengon. Iki lho ya barasi watase bulek iki. Lah iki ngrungkuti ngene wong ngono kok ya ora di. Ndak wani. Wingit kene. Ora aruh sepatu. Ora aruh, oh ya wis. Ora aruh kok, Lur. Telo. Yes, yes. Piye, piye? Heeh. Pokok iki dindakne ae. Kuwi mau teko iki. Hmm. Ya gak mesti teko kon. Ya. Rong kapling. Hah? Rong kapling. Oke. Sik aku tak rene. Delok. Tandurane omedi. Bene ra apa-apa los. Agak keduman ae dhewe. Mbah dok ra keduman, penting aku keduman. Om ya. Iki tas obat iki. Lho, durene nek 24 lur. 24 duren. Duren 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 dok. Investasi jangka panjang wis kewoco iki. Garek kek ini gazebo. Gazebo ini yang kono lah. Depengitan Sita om. Karo rokokan mending wih. Santai, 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 santai. Yo, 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 santai, santai, santai. Oke om, cukup sakmono kontenku pagi hari ini. Yang sakit supaya segera diberikan kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dimudahkan rezekinya, dilancarkan, amin ya robbal alamin. Nyat engson ibadah, golek ngone bocah lek turah gitu ku sawah turah gitu budal nama kahlan Madinah ojo lali karo aku panggah seduluran, salam seduluran, selawas selawas. Iki konten nih, konten larang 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 pol larang larangi larang. Cukup sak menut dulur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.